Ipong ya Mas Didot, Mas Danang. Bocah yen urip golek aku
Oh. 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 Os. Oh. Iya. Wah putri Nawasena. Taruna, Wak Titi Rama. Oh, sing gumangan. Oh. Apula koswara pusaka. Wah, ketaping Wadya Bala tata siaga Wadya Bala putri Nawasena. Wah, Taruna, Bakti Tama. Wah, pangestuni. Iya.
Muga-muga Mas Kikek kasuwun wonten Jaipong. Nggih. Menika persiapan ganong bujang ganong saking air Jakarta wonten Mas Kirsat, Mas Rion kalian Mas Mas Rudi, Mas Kola. Ayo, wes ayo Yun, kel ditunggu. Os, os, Wah, kompak tenan. Oh, os, os, iya, ya, Gong sing wetan. Nah, siap Mas Idot, matur Mas Idot.
nyawang riyen kok saya lemu yo oke. Kuwi ngono ganong gawa padasan. Os. Yuk. Oh, oh, oh. Loh, Nakal to. ora. Urung nek nyawer iku wis disalto do nyawer. Oh, oh, oh. Ya ya la la. Oh, oh. Weh. Milih. Sik. Oh, ngopo? Ayo. Rupane. Kowe iki yo ngatres kok wis arek gandrungi. Aku ra iso atraksi. Ora jujug. Laleh dan. Ora bayaran, ora puk kon atraksi. Ora nene bundan ora apa-apa iki awake dhewe. Kepentingan menghibur Sedulur, awake sedulur. Sedulur sing akeh duwite. Oke ya. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Serius. Waalaikumsalam. Assalamualaikum warahmatullahi Sapa, Pak, Ibu? wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nggih. Alhamdulillah Sud awake dhewe kepanggih ning dusun iki lho, Plak, endi dusun Singosaren Jetis Siti Mulya Piyungan Bantul. Singosaren ora nganggo piyungan. Oh iya, lah Singosaren. Mlebune iki Bangun tapan. Oh iya. Depok. Bangun Tapan Potorono ya. Endi? Pleret to. Oh iya Pleret. KTP Afghanistan Oh iya. Leroy. Iki ning Singosaren Bangun Tapan Bantul. Oh iya. Iki dalam acara kitanan masal. Kudu kitanan masal. Lah bondan ra ngandani mong telepon aku. Yun ring tanggal anu 12. Tanggal 13. 13 tanggal 13. Umume wong telepon Ah. ring. Aku jawab, "Halo." Ah. Kok ring tanggal 13. Ora mungkin to. Ayo mong Langsung tanggal ring 13. bondan iki lho sing salah. Ring. Halo, tanggal 13. Oh iya, acara apa kitanan masal. Oh iya, oke. Bundan kitanan masal. Mboten menika Mas Riyon acaranipun ulang tahun saking SP Pangestuni. Oh iya. SP Pange. Oh, Tepuk tangan yang meriah. oke. Didongane sih nek ulang tahun. Didongake, Oh iya. ulang tahun. Nek Pangestu iki aku ngejokke ra cair. Kowe padake Bang Titik ae ngejoke ra cair. Lah iki padha ra. Dek kulino ae lho Mas. Angsuran mekar ae lho. Sing ditagih nasabah. Tok. Tok. Sik. Tok. Plak. Aku isin mbok YouTube dipateni. Mara tuaku delok. YouTube disalen sithik. Heeh. Ora tuane isin di mantu elene. Ya wis. Didongane. Iki tak dongake mugi-mugi pangestu niku tambah lancar. Lancar usahanipun. Amin. Wis 1000 sawere. Dongane kok siji 1000. Donga mikir dhuwit iki. Ya ngono kuwi ya. Terus tak dongake mugi tambah sukses. Amin. Amin. Lah ndi wonge pangestu iki? Nggih, nika juraganipun Mbak Lia. Wah, menika. Yo, langsung Cepet langsung. salto sik lagi disawer gitu Mbak Lia. Loh, salto sik iku disawer. Salto nggih, Mbak, atraksi. Retio aku ngejokke jaminan BPKB ngene, Mbak. BPJS. Ya, Mbak Lia. Angsurane rada nekak. Heeh. Mbak Lia. Niki iki mike kurang dawa. Oh ya, Mik. Mbak Lia. Ijol ae lho, kae rada dawa kae. Gone kasut soalnya kulino dolor-olor kali. Mosok dadi cendak. Ya, rono. Ngopo iki arep ngopo iki? Mbak Lia. Nggih, kepareng Sing matur. apik. Sing apik Basa, ora basa. ndekne. Basa. Oh iya. Ben salto sik, ben salto sik. Alah, nek mung 10.000 moh aku. Ya wis, oh. Ya. Ya sik, atraksi sik ya, Mbak Lia. Atraksi, kita Ya. sawer, atraksi. Menghibur warga Wirayuda. Singosaren. Wirayuda. Ya, dan sekitarnya pokoknya. Saiki coba kan jogane Rayuda iki. Coba. Kae, pipine mlebung, pipine mlebung. Oh.
Yo jajal. Oh, Yo sik dilagonke. Motor niki. Kidul ae apa kala dewa ati ngomong undi kowo ayo para kanca aku mau Nyapa? Nyawa. kok Lah kene. Sik, lah kowe ketoke katut tampase tak tilik. jajal baleni metucu wah yo kidul ae apa mantuk kala dewa ati apa tangannya dhuwur sik tangannya dhuwur kabeh ayo tangannya yo ayo ben uri ayo tentrem yo mulya kidul ae apa Kuwi kesurupan dadi. Wah. Sembuh sak menika sampun. Mari. Yun. Mari. Won. Mari. Mosok barang ngene dilondri aremuk kabeh untune. Orang basah. Atraksi sih, atraksi. Ben dari sawer, atraksi. 10.000 pertama. Wah. Ganongan kok toko besi yo. Enek material barang iki. Sing ndi? Cerai. Dicerai sehar nyawer, dicerai cepet dicerai saat nyawer dicerai. Kau mlebu kalangan nek oleh. Ayo. Titik, ora apa-apa. Engko triimban. Wedok siji musuh ganong telu. Ah. Kowe iki lanang ora cewek. Anjay. Oke, ayo Mas Kike. Meneh. Sik, bangko plak. Ana sehar nyawer 50, ning kon koprol sing set terus kuwi. Ah. Rene Mas, mlebu Mas. Rene. Ayo rene. Rene. Wes kok kono wae wedi dhek. Kowe do kon koprol sik, sing ler ngono kae lho. Oh, pokoknya selain donatur dilarang ngatur. Yo koprol sik. Ayo Mas Ika yo. Yo mimpah hobi. Ora iso. Jajal yo. Jiro lu. Oh. Tetap bisa. Sik toh. Oh, dar aku dah dihapusi sing nom-nom ini. Engko terus kan meneh. Bapakmu ra enek apa? Apa do? Ayo bapakmu pateni sik ben oleh sawer. Ayo. Bapakmu model dipateni kaya Nabi Ismail lho. Kepiye? Gek. Yo, ayo Mas. Ayo sing nom sik. Ayo gek koprol. Yo kek. Jos. Iya. Oh.
Oleh atrasi. Koprol sik arep nyawer 50 lho. Koprol sik. On koprol sik. Ono sak nyawer 50. Ayo. Kayak ngopo malah ya. Ayo. Kanca-kanca ayo. Yo. Siap. Oh, yo urung sida. Yo. Ayo. Iyo. Ayo. Mbak, kasih tepuk tangan yang meriah Bapak Ibu, kok. Yo. Yo, cok. Waduh, dasih. Sik. Yo, sik. Urung keturutan sing koprol kae lho. Rion, sik. Gler ngono. Ya, yo Rion yo. Yo kak yo. Iki apa iki? Rion iki lho, Rion. Iki sing dijenengke anjing laut. Upsi. Kek. Galo. Ya, salto yo. Ayo Yon. Kerja, salto. Ben ora yo, ayo. Yo. Dibenake sih. Berani dibenake sih. Aus. Ya. Wah, kasih tepuk tangan yang meriah. Yo. Terus. Ayo terus. Yo, terus. Yo. Coba balik. Nesu. Karo joget kidul kae apa manuk bolot dewa. Makanane apa? Tangane dole dhuwur kene. Onde Jawa. Ayo tangane yo. Ayo para kanca taat mring agama. Ben urip tentrem bagya mulya. Kidul kae apa? Manuk bolot dewa. Makanane apa? Onde Jawa. Ayo para kanca taat ing agama. Ben uripe ayam tantrem uga mulya. Kidul kae apa? Manuk bolot dewa. Makanane apa? Onde Jawa. Ayo para kanca taat ing agama. Ben uripe urip tentrem bagya mulya. Oke, idul kae apa ya kok? Rion padetan, padungnya tandem. Yo. Oh ya, terus kayo. Kidul kae apa? Manuk bolot dewa. Makanane apa? Onde Jawa. Ayo
kecelakaan kerja. Terlalu semangat Riun, kowe Riun. yo. Nyo, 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 nyo. Bang Koplak, Mas Andi siap nyawer. Ini kan koprol sih. Irsat urung koprol, Irsat koprol sih. Gue ket pom menjaluk-jalui, madai duit gue. Ayo, ayo, yuk kak yo. Wey. Cas ya. Oh ya. Wey. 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 Tepuk tangan yang meriah Bapak Ibu, Bujang Gantong Ayo Jokarto. Yo. Yo. La la. Wes tiga Riun. Wes tiga Riun, jaluk Riun. Yo. Oh ya. Tepuk tangan yang meriah Bapak Ibu. Wah, ayo. Di lu. Wah, wah, tepuk tangan sekali lagi, boy. Ya, totalitas tanpa batas. Wah, ngambung manuk. Oh ya. Dan Bondan. Aku pengen ngene iki mau ning Rion. Wah, coba. Upsi. Jajal nek Rion isora. Ayo. Ayo. Iya, kayak ngono kuwi iya, Iya, Yo. Yo. Iye. Ayo. Gek buku. Ayo gek teko. Coba. Wah, kuwi serake. Omong piye? Duntak dandang ger lah, boyokku iso tak teko. Oh yo, bareng-bareng. Yo. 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 Siap, dikamel yo. Siji, loro, urung. Yo, sik. Wis siap? Ji, ro, lu. Duntak dangdang. Kowe iki wong pojane watu to. Abot man iki. Coba nek. Weh. Ayo. Eling sing santun. Bang Koplak.
Ya bareng jajal bareng punya wong telu iso ye. Dadi ra sing roda lho kaya roda wong telu. Coba iso ora sing roda wong telu. Yo tepuk tangan sih. Oh. Karo kowe lho. Iya tuh temaki tenan. Iya tuh, iya tuh, iya tuh, iya tuh. Coba. Keburu isu. Yo. Yo kayak tuh. Weh. Kok harus nyosor. Apa itu? Yo. Wok. Ayo, os. Wah. Yo, os. Yo, os. Tepuk tangan jauhnya. Bapak Ibu. Waduh. Jos tenan sawere menawa tambah. Yo. Nggih. Sumpah Rion paitan model. Apa? Rada ditahan nih. Modele. Kelemon awak. Apa kuwi? Kondur. Iya, Dok. Absen ning kamera sih. Gaya. Fashion show. Iya, Dok. Fashion show sih. Yo. Kok ono ya kaya ngene iki Rion. Oh, ngawur. Yo, kondur. Atraksi kapungkasan. Atraksi spektakuler. Saking Bujang Ganong Ayog Jakarta. Yo. Delok koyo kepe atraksine. Tepuk tangan. Ya ya Bapak Ibu. Wah, sawer. Wah. Matur nuwun nek Hamdan wah iki leku dhewe. Nuwun nek, Pak. Boleh tepuk tangannya Bujang Ganong Yogyakarta. Terima kasih. Matur nuwun. Oleh Budi. Salim sira Bapak le. Salim sira. Urung, adane jam 3 kok. Oh, jam 3. Ya.
Yo mandek sik Mas Abi. Dah karo ngregengke swasana ben rada gumyak dangdute kibote dimainke. Ayo Mas Angga siapke. Drame ngejam bae. Terus ngono to Mas Kek. Lagunipun apa Mas Febri? Monggo Mas Febri. Dari Salang sampai Merauke. Ora. Yo kanca-kanca, digayangke lagu sing lagi viral. Ayo. Kasunyatan bersama Mas Febri Wicaksono. Yo. Oh, lagiatan sebelumnya. Oleh Om tadi ya, oke. Ya. Taruna Bakti Tama. Gusti Arjuna, Amelia Nadika. Febri WS, Ayo Mas. Atas Yo. Bila. Ora gampang nampa lelakon iki. Aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni. Nampa kasunyatan ning tresno kowe sumanding wong liya. Apuranan aku yen ninggalake sliramu, nanging aku wis kudu duwe. Gusti tansah krungu Bung Jaipong monitor. panyuwunanmu, muga kowe inggali gantiku. Ati durung lilo kowe nyanding wong liya. Apa iki kasunyatan sing tak tampa. Kebasane kembang mekar ono ing atine. Kudu aku sing duwe. Wes cukup lalekno timbang atiku lara berkerasa tresno ra bisa dipaksa atiku percaya yen kowe pasti bisa lilake aku sumane wong liya. Yo, Haruna Bakti Dama sak gose. Dance Audio Bersama Mas Febri West. Halo Mas Benden. Bersama Mbak Amelia Nadika. Aku wis nyoba ikhlas nanging apa tak lakoni.
spesial kanggo Mas Aan. Oma cucu ada lah. Sikat yo yo. Sampun Mas Febri, kalian Mbak Amel. Jeneng senyatan Mas. Menika sak lagu mengkas terus tarik kabeh. Yo Mas Gusti yo. Pekatan yo. Mama nembi. Oh yo Nyiro Kidul lan request wis disawer yo. Di Nyiro Kidul keso. Yo Mas Abi yo. Gun gelam. Batangannya dugangnya Mas. Batangan. Sikat ho. Ing sisih kidul tanah Jawa tumununge ana sakura kanyata gede ombake. Kereta kencana dadi titikane pasurya Petra ra ana tatike. Ayo. Rara Sing kidul kesel sing rewang. tak cuman nanging rata sakara kidul. Kesel sing rewang. Yo. Iya. Gowong kok Mas dibekes Mas.
ada Gusti Arjuna. Ada juga Okta Salsabila. Sikat yo. Cerita apa? Cerita apa? Piye Mas Gusti? Sing paling larang Lara aku tuh. nalika bapak lunga ninggalke keluarga nalangsa nanging kudu tak Sing gawe tambah lara. Wong tuwa ana kaya ra ana. Dikasih sayangi sing kaya cah liyane. Iya. Bapak ibu bingung dewe-dewe. Sikat. yen pancen kudu pisahan aja nganti ana dadi korban ning dalam dhewe Ayo so. Ora ana sing jaluk dilairke. Yo Nang keluarga sing kaya ngene. yo. Lo apa anane kabeh kahanane. Iya. Yen pancen ngene iki takdire. Lolo. iya anak sing rusak omahe yo Taruna Bakti Sama kesenengan Okta Salsabila Gusti Arjuna Bersama dan audio sound system profesional. Bersama Taruna Bakti Sama. sikat Ayat. Sokok. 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 Cerita sing Soko, paling soko. larati. Bapak lunga ninggalake keluarga. Nalangsa nanging kudu tak trimo. Sikat. Iya. Ayo deh. Yo. Ya yo yo. Lulu. Yo yo. Lulu. Hey. bapak itu bingung Ora ana sing njaluk dilairke. Keluarga sing kaya Tepuk tangan yo. Toko apa anane kabeh kahanane.
melanjutkan Mike Tyson dan John Cena 3, 2, 1. Ya. Batangannya mas. Yo Pak Endro dibantu. Ayo. Pak Rizky. Ayo Sob. Edu. Yo dijagani. Ayo panitia monggo. Os. Wah. Ayo, mari. Yo. Rek. Yo, waktunya dibagi-bagi. Ayo. Ayo, os. Oh, ning jero, masuk. Iya. Yo. Sandak ibon yo. Yo bali yo. Selanjutnya. Yo. Tresnaku kang putih. Monitor batangan. Lah. Tambahin mas. Ben podoro jaipong. Sing wetan ra krungu. Iya os. Sembuh. Candak gondrong. Ya totoke dubluk gondrong. Wis sambatan gondrong. Oh, iya. Sikat so. Aja ngono
Pulang sayang. Lurik-lurik ulane sawa, dase cilik buntute dawa. Etong lirik sing kira-kira, sing dilirik ora rumangsa. Umar Moyo, Insun Timbali, Insun Timbali, Raden Marmoyo dasar bagus kepara nyata. Raden Marmoyo dasar bagus kepara nyata. Dasar sakti mantra guna. Layong dilayong layong dilayong sekar melayong. Layong dilayong layong dilayong sekar melayong. Layong sana layong sini sama saja. Yo.